kato tuuri tsoppi kivattu. Luar biasa. Asi kapota lagi. Aduh, tata puiker. Pio. Hei. Gus. Nah, saiki wis temu carane. Haa, coba digolei cekelane. Digolei setange yonger. Nah, digi. Nah. Oh, celana ini melorot. Ya, tujuh ini sih. Yo. Oh, kira sabu ini. Yo, dulu. Ya. Nah. Ya, di gojak ane. Wow, wis tembok kuih setangi kuih gojak ane. Le, saiki. Ayo, di golei endi kotake. Nah. Ya, di golei kotake disik, ger. Ya, oh wis temu, nek wis temu di baleni neh neng bolongane. Ayo, diraba-raba diles-les di bolongane. Eh, tutul sing kuwi bolongan tinggo maem. Nah, bolongan liyane. Lo. Eh, Gus, kuwi tutup bolongan kuwi ger, kuwi bolongan tinggo apa kuwi? Maksude bolongan kontake. Ayo. Diraba-raba dielus-elus di mana letak dari lubang itu. Ya. Nek wis temu bolongane ya ger dicepno alon-alon mak blus selep. Nah, nek wis mate mak selep ya ger, saiki diongkek sithik ayo. Oh. Ya, sekene iki ayo. Maksudnya wis murup. Nah, ya. Gus. Saiki dipersiapke nek wani ngomong wani lek wedi jawani-wani ya ger. Nah, ngorek wayalapune abang ya mandek, wayalapune kuning persiapan, wayalapu ijo ya pelaku. Nah, yo lor, saat durungi atraksi ki diwiwiti ya lor. Nah, nyuwun tepuk tangane lor yo. Nah, wis yo kopo durugus. Siap komandan, laksanakan. Ayo, monggo sedaten mawon nggih, dulur-dulur kula diitung sareng-sareng monggo. Sa. Loh, mana suaranya ini? Sa. Yang kencang. Do. Di. Let's go. Yo, kasih tepuk tangannya mana lur yo. Iki utune wis kram iki waduh luar biasa kasih topo.